tekaning patu. Yo, Wis wani mlayu ana tengah peperangan. Banjur apa karepmu? Nganti kowe wani mlayu ana tengah peperangan. Pijet. Piye? Polam koyo sirkata sing nyabur malah. Banjur apa karepmu? Nek mengerti yo. Yen ora, Naga sing sakmono gedene. Isih kalah bitul kepala jengking. Ninging kowe aja sumikir papan kene. aja memotor ucap. Yo, Yen aku durung jebabah, paling lemah. Aku ora bakal mundur. Musuh prajurit sing kaya kuwi. ayo yen kowe sekti. Maju saja tak Aku gede. parek. Bola. Pupsiku, pakisiku, Bola. Tutup dah. Mantap.